Narpati menggalani ro pamuk tigang bolok kalanggung tresnani ro marang Diabanon Cinawi jagat yo batur jagat pangestu ngoro Pragoto wonten dawuh wonten dawuh sinu panjenengan menika mboten sah bengok-bengok kados mekaten menika Nalendra mangke ndak kinten kirang tata krami nilar dhateng unggah-ungguh wonten menapa ing abdi Pragoto wonten mingging nalika ana ing negara Mandura mau aku dawuh karo kowe piye nalika ana negara Mandura aku mau dawuh karo kowe piye panjenengan kepengin sanget ngudi undhak ing ilmu gayuh puing kawruh banjur kowe ngandhake yen ana pendhita tiban pendhita anyar katon mapan ning pertapan Kembang Sore jenenge Sabdawala aku mbok irit tekan pertapan kene iki menungsane ya inggih mriku ketitik sedaya para cantrik aglar ngantos kadirup samudra ing daratan menika Begawan Sabdawala ingkang saestu kuncara kalugengrat Jayeng Bawana Pragoto wonten dawuh mulasa nenek mripate wis blawur didandake lha pripun kok kula dipun lokaken kados mekaten menapa gage sawangan bareng aku tekan pecrabahan kene aku nyawang wujudane wae aku wis ora percaya niki pendhita ampuh aku wis ora percaya pendhita iki pendhita ingkang sekti mandraguna ketitik wujudane kuwi sawangan to sawangan gage nganggo blangkone luwuk kaya ngono surjane wae sajake ming surjan sewan monggo iki bareng tak sawangi iki tak tonton lho iki rupane ra kaya Petro to rupane kaya Petro iki pendhita iki ora ampuh aku mau swita karo pendhita iki Pragoto bali